jenang kula Danang gula. Jenang gula kok danyang gula piye to? Kiki cakape danang gula. Jenang gula. Iya. Glali aja lali senggane kan udah ngono to Mas. ali niku soleh kula Iya. Ayo to. Lah ke bareng. Lah ngono. aja dianggap sepele kula mboten melu amung ati tansah deli yen dadi lara gelo sedih riten kalu antok ketoken kewala nganti hati apa besok bakal bali yen bali bejo Klorot ki jebul ora mung weteng kok, Kang. Terus. Kadang ki ya keplese sithik, ning ora dadi boyo, Pak. Aja dadi boyo. Dadi apa? Ya dadi menungso wae. Dadi sawiyah. Klorot ya, Don. Ora masalah, Dik, tetep enak kok. Wah, ta. Tanah ya guru dudu MC lho. Guru agama iso bawa ya apik. Wis apik to swara. Dadi isone kok aja mung puji-pujian ning langgar wae. Ya sekali-kali. Pangapunten Pak Bambang rada mlorot kala wau. Ayo Dis. Pak Ir, terus Pak Bambang ki masuk sowan ning kantor. Aku mau pemerat didhawuhi karo pemundene Pak Bambang iki jan aku ora manggal. Sampai mlorot, awas lho, sampai mlorot. Tak rewangi mlorot sithik. Tak dukne kaya BBM lho. Monggo Mbak Lis, kula dibantu. Injih Bapak Irano. Ngagemo ali-aliku pamrihe aja lali marang aku terus nanti
Halo. Ya, ya. Ayo. Seliramu cik eksis banget kok, Nduk. Injih, alhamdulillah pangestune panjenengan. Dan dasar piyayi ini cik ninting jarene Mas Sentun. Iya, Mas. Kono ki yo ngenyek aku. Ngomong enek bongkokan damen. Pilihanku pribadi. Mas Sentun matur suwun nggih, Mas Emping. Nggih Pak Irano sami-sami wes.